nganu Pak Sundelok jagung. Sedelok ngundang balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, iki ceritane arep apa wit jenenge ndelok jagung sedelok kok terus mulai ya. Karena pendek jagung tandak ya ke ya. Iya. Iki kan arep bodo kepapat tadi nang Tegalan. Iya bener kepapat iki ya? Iya, kepapat. Guys, ki ning Tegalan. Ada kairan. Oke guys, kita lanjut sarapan. Sego pecel godhong jati. Enak godhong telone pia-pia tempe wae. Hak ngene lho guys. Tempe pia-pia. Sego pecel. Monggo mangan guys. Alhamdulillah jagungnya sudah sirap tiba guys, sudah gak nilai ya, sudah kobot roto enak sini kabeh. Alhamdulillah. Tuh enak isine jagungnya guys. Tapi mbah wis isine sepiro gak roh. Kata ya wis mulai neng kok wis kobot mulai kebak gitu. Tapi gak gunggung kabeh. Masih cilik. Iki ketoke urung istri nganu guys, ijek apa namanya? Mata boyo. Duh apa kuwi? Ijek mata Allah. Dok pite jo, dek kutek. Ora. Apa kuwi? Mbah. Endok pecah kan. Runduk manuk. Ijek mata Allah ngono kae lho. Ugung maksudnya ugung apa jenenge? Urung kabeh ngono. Urung kebak ngono kuwi lho. Urung kebak, urung gede-gede. Ijek cilik-cilik. Tapi alhamdulillah wis diudani terus, muga-muga ndang entuk udan meneh guys. Soalnya cek membutuhkan udan iki. Lek sore potong tiba gak udan. Angin apa sumuk tapi ya gak udan. Muga-muga cek entuk udan ngono guys. Amin. Ben tambah manggreng menyala jagung. Lah yo. Ya toh? Sambil menikmati. Urusi. Muga-muga hasilnya memuaskan. Amin. Sesuai. Tapi tenan lho iki sekali panganan iki wonge sak got iki paling rodok suwe. Gitu. Tenan sak got rodok suwe. Dan muga-muga ndang itu udan maneh, ndang kobot iki ndang gede. Pengen guys. Seger mangan yang Tegalan. Sego pecel godhong jati. Ki aku mau sugeng riaden karo jagungku guys. Jagungnya dewi. Mbak aku mau nge video ndelok jagung mubeng wae. Mubeng. Nyurupai mubeng wae. Nah sing kono ketoke wis kebakar paling. Nduk. Sing kono, sing nempres ngono. Tuwak. Lah iya paling yo sak. Satos kae. Nek kono yo milih paling sik enek mungkin. Kayak karo ngono kae cek 5 dino. Karo sing bawamu. Ya paling maju mundur sak ngono lah. Heeh. 6 kilo kuwi to? Wis matok arep mucuki ya. Iya. Berarti paling 90 siji dinonan paling. Kocak 5 dino. Karo sing ngene bapakmu kono. Kocak 5 dino 6 dinonan lah. Iki butuh kepapat. Sampeyan diajak
mukbang ning gone Tegalan Tanda. Enak ke. Kok betul? Monggo guys. Biasanya namanya buka guys, namanya sarapan. Sarapan sego, pecel godong jati. Ngombe niki lho. Nokson. Gak guys, banyu. Jadi mau sekedar lek kairan harus sak bojone. Mas Joir, Sing urung Pak Eri. Pak Eri, urung nang Tegalan ga. sing di omah. Engko di-spill ngono ya, apa waloe. Ben Pak Eri yo ngerti perkembangan waloe. Alhamdulillah ki apa jenenge tim kuku yo mudan. Urung tolek panca ini. Engko kan ada di rono barang. Nang isor. Yo, guys lanjut kok guys. Alhamdulillah guys, kita kok ngisor genti ndelok Tegalan kene kuwi wis do kobot sing kene ciran sing paling keri dhewe. Alhamdulillah. Alhamdulillah jagungnya Apik-apik. gede-gede guys, Bro. Gone ngisore ya resik soalnya kayak disemproti ya. Rondap. Dadine alhamdulillah resik. Ngisorane ora koyo sing digarap sing kepungkur wong sing dulu pertama. Tapi Dhuwur ini. kobote iki jek Butuhnya banyu. Butuhnya udan. kan banyu tenan iki. Urung trek guys. Urung sirep. Sarine kok nek Tuh. Ki full sampe dhuwur ngene iki kabeh. Butuhan udan. Ngisi kobote kuwi, ngisi jagung. Ya oke. Jagung. Apik-apik. Ki soalnya semprot rondap ora masalah, guys. Sampun sarapan. Iya tuh. Parine gak sehat guys lho. Iki wong nandur pari akeh sing asile saiki lho. Iki ngene pake ponco lho guys akeh sing kene isine. Nggih, Mas. Deluken lho. Kayak pake ponco Panen pari kok dhuwur. Oke. Ayo. Panen pake ponco. Panen. Nggih. Tapi Akeh sing deluken. Nyakitan, guys. Woi, kan kene isine wi gabuk. Gabuk. Ya lho, guys. Sing abu-abu Beluken. beluken he. Gak dadi beras, gak dadi gabah, Kosong sih. kosong. Nyakitan. Sampai rono. Padahal lagi dijogo teko apa jenenge? Teko empret. Udah dhewe los-losan. Ini dhewe los-losan aja ndelok sik. Bismillah, muga-muga rakyat tange nggo 20 sak no. 15 po 10. Yo sawe sing ngono guys. Sing nggo urip. Yo padha bluk kabeh. Nek iki memang ada nampa neriman. Apa sing sak entuke dhewe wis pokoke ditampa. Iki ngene dhewe sampe rono sing genah rada welik sing welik tenan sing kokene nomor 3. Hah? Iya padha ae. Ketoke penyakiten kabeh.
Lunang. Wah, sukin liatin Pak Ding. Air ke bos. Sami. Panan ndang ngeten iki tak piye. Mas. Nggih, suriatin lagi. Nggih, sami. Parah. Niki kok sak kaduk dong. Wah. Pak Di. Tapi roto Pak Di tonggoku lho kok nggih sore niku. Lah semblok mriko nggih. Ngoten kabeh dene. Biasane dia entuk 30 Pak Di. Ya kuwi mek entuk 11 sih. Lah ndiki yo. Separo niki seprapatan ya mengke niki. Terus entuk biasane 40 10 sak entuk berang iki men. Sak mrono niku. Nek delok niki lho. Lah niku terus sak lho niku. Anggaran sak luwih sak itik lho. Biasane pira Pak Di mriko? Rong kedok niku nek apik lho ya. Nek apik terus iki mboten blun mesti meh 12. Wah. Niki nek sak. Niku mengke rong kedok ketinggalan rong sak, terus punjul gak akeh. Mati pinten? Kayak mati 5 sak. Kalau 3 nayan-nayan 5 mati 4 ngono. Nggih. Walah. Kan sudah. Sak kedok sak Mas. Lagi kene. Sak gak 8 kedok tuh. Sing ngene dadi piro? Kan. Kan. Jadi petang sak. Jenengan nek kan di bibit gedang iki nanti. Ki enak Mas. Coba triwulin nanti. Lah mbon nanti ngono. Mbon watos gedang niki. Nggih. Niki napa jenenge kedalon malah kocekane kulitnya kan angel. Tapi nek ngeten iki enak-enak Mas. Bikin teng-teng ngene bae enten. Lah nggih, nek mboten enten nanem tapi bibitnya teng mriko. Enten Pak. Sing mriko nek mriki mboten enten. Niki Ulin. Lah gedang enak. Nggih angane. Cara jenengan mangane niku seneng kok kenyal kan ngoten. Gak nglenyek gak napa. Iki nek ning kutha luwarang Pak Dene ning desa Rapayuk sing wong jamane kula gadah damel. Kan kula pun ngeten iki. Wolung tundun itu, wong kula apu mriku, tapi saiki entek niku mati san. Teng mriku. Wolung tundun kangge prapan ngoten niku lho. Dadi buah tak dewekno buah ngeten iki wolung tundun masih diserang ini. Enak terus. Iki nek teng kutha gedange piyai. Bolone kuwi mah ngene kok mek no. Ngene. Tunggal aja. Tunggal nek bandhe gawe sok nanggon kuneh tak gaweni cuma sak tundun. Lho moro tenan. Ya terus jenengan kan nyes terus. Kuwi mbisi karo mulai iki. Nganu apa? Halo, Pak. Parine. Parah. Bukan ngata nih, Pak. Ya, bolo iki. Tar-tar Mas aku wis bar ya. Nika. Pak tawes no, nek menawa apa ki wong do sambi rene Mas Bagus aku lek roh gedang atos ya aku. Kak sing sarapan ya. Nggih niki. Niku sarapan. Coba tak kresai Mas. Wah, ketok dalane. Nggih. Godhonge. Tapi mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Mboten pengaruh. Mane kula mboten napa-napa. Mayan nek Mas Dodo kan mboten napa-napa. Salah. Lah saiki ora iso liwat. Nggih, malah beneran oleh. Alhamdulillah. Matur suwun. Mboten napa-napa. Wong kabeh ya padha penake iki. Jenengan rene iki lho babati. Nggih. Kok ngene, mending kok rayu biar. Nggih. Ayo tak terbasi niku. Ki ora ganggu ra apa. Pokoke sampeyan kobot ya kobot apik. Hitungane apik. Gedang ora payu tenan. Kan apa? Jagunge ra apik ngene ya, perkasa ya. Kandhani. Ini kan ning dhewe, cara mau kobote kan gak iso jos men. Mas iki cilik. Sampeyan perkasa. Cilik sampeyan kan pun mati ngene. Nggih. Kulo jenengan apa terok jenengan Pak Kowak pokoknya pertama gitu. Aduh. Apa kowak nekat tak kowaki jenengan maksudnya ungaran iki lho. Gedang petang tundun Pak Swidak. Niki wis gak dodolan wingi tak kon diawan wong gedang lin Mas. Dajiyep lan. Wes gua wae tak kowetoke tak kon ndung ndung sambi. Niki gak payu. Nek ndung sambi larang Pak. Gedang rodo. Niki keng dalan kok. Dalan medan winginane nak. Tapi niki Aku ora lho. Niki mengke nganu bar napa iki jenenge? Bar jagung iki ngajak do tarian oke. Tak ngono ana. Singgo gawe jembatan apa-apa. Mboten sing awal apa dicor niku munggah niku soalé jagani sampeyan udan di mletre-mletre. Nggih, betul. Pokoknya yang penting siji le, anggar kerja nyata wong siap. Wah, winginane wong sekat 5 Mas. Sing mrun. Jadi duit niki cek 100, duit simpen ae sampeyan digelar sampeyan. Terus digo gek cor gak cukup aku. Mending sampeyan tarik aneh ndak karepe penarik aja 50 lah ra apa-apa. Soale ngene lho, wong ora koyo awake dhewe kabeh ta Mas. Kene ndek kae 100 terserah tapi sing penting tarian 50 tak terus ndek. Kata iya. Dalane wis apik wis. Ngoten niku lho. Wis ndelicir menyala. Lan jenengane critane ngene.
Kulo nek jane jenengan jawab tak telepon iki. Mriki lho. Mboten enten kula teng Kertosono. Kula Dek wingi? Nggih. Oh, Dek wingi ya. Dek wingi Dek duki Dek wingi. Dek wingi itu. Dek wingi dadi kula iki ngono Mas. Gak melok urun tapi yo jagung mek sak rinjing gede. Acang napa pokoke masalah sugatan tak urusi. Terus hitungane lipet-lipet pisan lah. Cih malae. Dateng ngarepe kula lho gak pe. Ijo ijek ampun Pak. Ting jembul ngoten niku. Tapi wangil Mas, niku tak wabu biabi yo jute yo mengenge. Soale kan bar loro. Nggih bar penyakit. Berloro heeh. Alah Jagunge nah, sing mriko rada apik. Sing anu temon Mbah Yot ya rada apik. Mane kula ya sida malah alah. Tak walah kok sekolah aku. Ya rezekiku sakmene aku. Nggih. Wong nyatane pari busung. Pari ini. Iso nganu ya Pak. Monggo jenengan pertama kene kula rak. Ya Mas ya. Pian bapak abang, apik berarti apik lho. Ambil cekok kene akhire. Aduh. Ya sikir. Wah segini Nggih. Wong iki gak kena ngono. Jangan lari dari kenyataan ibaratnya. Ya iki rezekine sakmene. Nyatane jagung. Lah nek digawe apik kabeh kan wekku ya lumayan nih Mas. Nyatane sing kuwi yo zong yo tendang beko sak mono. Nek bojone wis mangko. Wis wong nyekeli duit akeh ya tahu, sedina 1 juta kan tahu berarti. Iya. Kok sedina 1 juta 100.000 ora pedho kok ibarat. Itu iki Kang tuh kan iya gak apa-apa. Oke ya nganu kok apa jembar. Nggih. Ya enak ya. Ya, kayak kono mbok usuli nggo montor kayak gak limpek kok. Ini rawame, coy gayem. Ini guys yang pinggiratan ya loh besar-besar jagungnya. Alhamdulillah Masya Allah paring ono selamat udan meneh sampai nggo nganu Gusti sampai panen liyane soalnya cek do kobot sing 2 tempat cek kobot guys sing telunggon ronggon cek membutuhkan air. Nah iki wis sirep iki entuk udan pisan kas yo kondang. Nek sing kobot meng genah cek butuh banget udan.